Tuan sembah niring ulun kapurba resang murbeng rahat racanan ingkang mewah boga sawegung masring delahan tuan kanana memujengong mringjeng nayaking kret tuteng ratu tomo ong wilahing masidhem sekaring bawana langgeng Durga kena ngapa sira gawe gegering kayangan junggring salaka kena ngapa bareng cak-caketi kok mlengos pukulun paduka mboten menggalih kula menika garwa paduka kenging menapa ora diopeni manuk manyar susuhe dawa bareng karo sing anyar lali karo sing tuwa kena ngapa dek mben kok dioyak-oyak nang bareng rasane kok ditinggal klebut mbok aja ngono aku ki ya duwe garwa ana kayangan ya duwe garwa nek ya pirang-pirang dina diitung seminggu ki 7 dina kok ana pirang dina aku pirang dina ngoten lho bareng wis ketok elek kok ya ditinggal ora kaya demben kok ya dingalor ngidul dijak njaluk apa dituruti bareng roh kidul kono terus lali ora ngono kok aku iki ora ngono kok kowe gawe geger iki apa paduka tasih ngaku garwa kula iya sira dadi garwaku aku isih duwe katresnan marang jeneng kita Bathari Durga kowe duwe panyuwun apa kula mboten gadhah panyuwun ingkang gadhah panyuwun ingkang putra Dewa Srani. Nang ya nek jagongan aja ngono kuwi. Ana wong wedok jagongi karo wong lanang kok mlengos. Ayo, noleo rene. Menapa tasih paduka keduga ningali rupi kula isih. Kowe wong wilahing Durga isih ayu. Ana apa? Dewa Srani ana apa? Ingkang putra Dewa Srani mangertosi bilih dinten mangke Jawata badhe numedhakaken nugraha. Ingkang wasta wahyuta jali abadi. Mila ing mangke kepukulun kula badhe miterang wonten rasa paduka sinten sejatosipun ingkang badhe nampi kanugrahan kala wau. Durga. Sejatine ingkang bakal nampa wahyuta jali abadi kuwi Janaka. Sak mangke pukulun kula aturi menggalih. Janaka menika mboten menapa-menapa paduka Janaka menika tiyang sanes. Langkung prayogi caket kaliyan putra pun Dewa Srani pukulun mbok menawi paduka tresna kaliyan Dewa putra Dewa Srani wahyuta jaya badhe kaparingaken kaliyan Dewa Srani. Yen to pancen mboten paduka paringaken kaliyan Dewa Srani, tertemtu ing garwa Bathari Durga badhe ndamel geger bumi gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon lir ginincang alis risang mawe gandrung sabarang katulu wukir moyak mayek ong saking tias bali wurlum maresang gandrung Ari Sumitra tanaya ong Astungkara Sidam sekaring bawana langgeng ya Durga abot Dewa Srani ulun abot Dewa Srani wahyuta jali abadi bakal ulun paringake Dewa Srani nanging ana kang dadi pepalanging laku pepalanging lampah ora liya mung Janaka
yen to pancen Dewasrani bisa nyirnakake Janaka kang lagi mapan ana Gunung Arjuna. Tetela Dewasrani kang bakal nampa wahyuta jali abadi. Prastawa pangandika paduka pukulun. Kepareng ingkang garwa nyuwun pamit badhe manggi kalengkang putranipun Dewasrani swedos nyirnakaken Janaka. Iya. Nanging kula nyuwun pukulun kedah mayungi kaliyan ingkang putra. Aja samar. Ulun bakal mayungi marang Dewasrani yen mengko ana murinaning Janaka. Ulun kang bakal anandangi. Nyuwun pamit pukulun. Iya. Ndak sangoni Raharja Permuni. Miat langening kalang nyanaglar pandha moncar tinon ler kekonang surem sorote tan padang kesolan majaret kuku sing tupa kumelun ngeneng kentiasang ngabeke kawengku sagung cacahan nanging sanget hangi kebe sang resi kaneka putra kang anjuk saking wiyadi kang anjuk saking wiyadi ong welahing masidhem sekaring bawana langgeng Wanarada enten apa sampeyan merpeki kula lun Yamadipati wonten dawuh. Apa to darunane aku merpeki jeneng kita ngger Yamadipati karana kayangan Jonggring Salaka saiki tatanane wis korak-karik. Lho. Korak-karik pripun to, Lun? Iki dina Jawata nurunake wahyu toh jali abadi ingkang sejatine sing nampa Janaka. Oh nggih. Nanging dina iki bakal dienggokake nggih. Lho. Lah tok ngoten niku tatanan napa niku? Sing enggokke sinten? Yayi Pukulan Bathara Guru. Lho wong arep kok kaya ngoten niku pripun? Wong arep kok esuk dele sore tempe mencla-mencle. Mboten kena digugu. Mongko wong dadi ngarep niku abot lho, Lun. Wong arep niku dadi tepa palupi, wong arep niku dadi conto. Nek ngarepe apik, mburine nggih apik. Nane nek ngarepe niku pun rusak, mburine nggih bubrah. Oh ngono nggih. Iki dina
wahyu bakal dinggokake ora diwenehke karo Janaka ning arep diwenehke karo Dewa Srani. Oh, ngono lah. Aja hahong kowe iki. Hahong ora rampung kok ora hahong. Mula kowe tak prepeki nggih. Pripun? Kowe arep tak takoni. Napa? Abot kewajiban apa abot katresnan? Lho. Enteng sambunge rapet napa niku? Ya kowe tak takoni kuwi abot kewajiban apa abot katresnan? Liripun kados pundi? Yen kowe kewajiban nggonmu dadi dewa tetep nggonmu dadi dewa. Oh, kewajiban dados dewa. Ya katresnan. Katresnan mau awet iki dina Janaka mantumu bakal dipateni karo Dewa Srani. Abot dewa apa abot Janaka apa abot penggaweamu? Ayo dipikir aku ram anu lho, ora jurung kowe lho. Aku ram lho. Wis monggo. Sak metuning atimu ki abot kewajiban apa abot katresnan? Nek kula abot kewajiban, kowe kudu mateni Janaka. Mongko nek Janaka mati, lho. Anakmu mestine bingung. Mbok genti karo sing bonang ya ora gelem. Apa menggene mbok genti sing karo sing ngejas malah ora gelem neh. Mergo bocahe kaya ngono kuwi. Lho. Mbah nek karo sing gambang. Nggih, digolekine sing tuwa-tuwa ngoten niku nggih lho. Saiki pikiren kowe abot kewajiban apa abot katresnan? Kula abot katresnan. Lho. Abot katresnan. Nggih, kula mayungi mantu kula. Badhe kados napa kula abot anak kula. Lho, lah kowe ora urung mengko dipocot nggone dadi dewa. Alah, kula dicopot dadi dewa kula meudon melu campur sari. Oh, nek mboten ngaten melu ketoprak. Oh, kula nabuh nggih saged mawon kok. Oh, rumangsaku kok. Kowe arep melu ketoprak ngendi? Dari Agung Budaya nggih saged. Pun to. Kula nderek Wahyu Manggala nggih saged. Lho, kula nabuh tayub nggih iso. Kowe tenan nggih? Nggih. Lah, syukur nek pancen kowe abot katresnan iki mengko kowe kudu mayungi karo Janaka. Wah, lah nek ngeten iki mengke enten peranging dewa kalih dewa. Ya ben. Wis ben. Iki mengko ana dewa perang karo dewa merga padha-padha mayungi. Mung kari nyawang menang sing bener apa menang sing salah. Oke. Lah kula mengke upamenipun pukulun Bathara Guru. Aja samar pukulun Bathara Guru tandingi aku. Mengke nek bulik Durga tandengmu. Lah, mbok ampun to, Lek, sampeyan ngoten. Oh, apa aku mbok kon tanding karo bulikmu? Nek bulik purun nak nggih mboten napa-napa. Hus. Kurang ajar kuwi. Merem apa mripatmu? Lho lah nek bulik purun nggih mboten napa-napa ngono kari terserah sing wedok kok lho. Wong lanang niku wong jirih kok. Wong wedok niku kendel. Oh. Wonten. Wong lanang niku jirih, wong wedok niku menteleng ngoten mawon sing lanang pun mboten wani. Saestu niku. Apa tenan? Alah sampean niku pripun niku contone kanca kula niku. Apel apa kowe mara rene? Ngoten niku mawon pun jinjit. Kaya tau nglakoni. Ora tau nglakoni kok somong rek ya. Lho, niku lak mbok menawi. Wis saiki ngene, Ngen. Ayo, mudhun ana Ngarcapada. Nggih. Payungana Janaka. Aja nganti Janaka bisa disirnakake Dewa Srani. Oh nggih. Badhe kados menapa klawrat kalian pun Arjuna. Ayo Nger, daya daya mudhun ana Gunung Arjuna. Monggo kula dherekaken Ulun.
masanya pratangga winduyat iku sak nyatane ning kalang yanagrar pandamuncar tinon lir kekonan Pitana rantak sumeblak sunaring Raditya dayane weh Iwana sagung dumadi jagat wetan sumemburat cahyaning Hyang Surya amadangi negari kang kinarya kangge purwakaning carita lah menika gumlaring negari Nuswarukmi negari kang endah pating galebyar pating pancurat awit katheng rerenggan karana negarinira sang nata atmaja Hyang Jagat Girinata para kawulanira samya hayem kang sarta tentrem tan wonten kang samya cecingilan wonten iramung mat sinamadan daya dinayan
para kawula tani samya taberi anggenira makarti wonten pasabinan mila tatan nama mukal wulu pamedaling pasabinan tikel matikel raja kaya sangsaya ngrembaka lamun rina katinggal gelaring pangonan dalu bali marang kandange dewi-dewi tan wonten kang samya cecingilan wontenira hamung ayem kang sarta tentrem sinten ta ingkang jumeneng nata Anyakrawati bau denda nyasta pangadilan negari Nuswarukma ingkang jejeluk Sang Prabu Dewa Srani ingkang jejuluk Sang Prabu Dewa Srani Atmajanira Bathara Guru ingkang patutan kalian Bathari Durga Nalendra bagus warnanira dasar karengga ing busana Yayah Sang Hyang Asmara kang ijawantah mancorong cahyane galeyong prabane lenggah dampar denta pinalipit ing sesotya linemekan kasur babut pramadani sinebaran sari-sari ginanda wida lisa jepat kasturika ngas gandanira sang nata gandanira ngambar dumugi panguraan Jawi rep sidhem tan wonten sabawane walengkang samisik gegudhungan tan obah samirana tan uluh mampah ingkang kabarsa mangoceng kukil kang mencok wonten pang-panging kayon pinarung para pandhi gemblak kemasan menyah abdi pengrawit ingkang pinarung pangli ing waranggana cacah catur nuwe asri senen jroning panangkilan sinten ingkang kaparengayut warangka nata negari ingkang wasta Sang Patih Dewa Prakosa ingkang wasta Patih Dewa Prakosa Sekti Mandraguna Jayeng Palugon bebasan tinatah mendat jinara menter datan kantun Sang Tumenggung pangreksa praja sawetawis dangu nggena lenggah Sang Prabu Anom Dewa Srani Kapara hangayon-ayon rawuh ingkang ibu karana suning ciptanira kepingin anggayu tumuruning wahyu toh jali abadi teka kaya mangkono pangudas maraning driya oh